Ho ah ho. Oh, gonge gandul. Ligi. Oh. Yo. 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 Tukang gonge dadi. Oh. Oh. So. Ayo. Aku pilih Nisih aku. Ayo ya. So. Awas. Iso. Top. Sayo. Papat songo. Yo cocok awas. Yo no. So. Olahraga. Ridane papat songo. Nuwun. Ya, Mas sampai cincing-cincing loh. Jos. Wis dilarang nenah. Sudah. Dilarang nenah. Oh iya, lali. Wah, tek le metotok metetek. Ora wedi lek suwek ngono piye? Anu nek apa jenenge? Aman oh. Iya, wis. Hei. Nah, Jan. Ora melu-melu aku. Yes. Icas dadi lo. Yo. Yes. Kacamata dilepas dhisik. Ikut cepet. Was. Aku ora ketara. Yo. Rabun. Yo.
Jas. Jas. Iki napa iki? Ayo, modar kowe sapa? Sapa sing gare aku ora melu-melu. Bocah iki lek wis dadi nyokoti kabel. Aku ora melu-melu. Bojone dhewe lho. Lah iya sing marai bojone dhewe jajal wis kaya ngono kuwi melelet-melelet kaya ula to malian. Deloken to. Bocah kok ora masak-masak ora. Bojone sing ndi bojone? Bojone sing ndi? Oh, alah. Celik. Dalem, aduh, iki wis kelebon apa urung mbahku wedi lek kokop ndasku lha iki. Halo, dalem. Kowe bojone sapa? Hah? Aku siap permintaan. Nggih. Nggih. Aku nggih, Kang Warni nggih. Kang Warni nggih. Oh, Lik, sik Lik. Sik to wis sik ya sing sabar. Sing sabar yo. Nyapa aku bojone Tiwi. Bojone sapa? Bojone Tiwi. Oh. Arep nyanti. Hei, Ora aku ki arep tayub nah. tayub neh. Oh, Wah, masalah. tayub ya, Pak. Nggih tayub neh nggih. Tomati. Terus Tayub. Iya. Tayub. Iya, masalah mik arep diemplok lho. Lah bocah kok. Tak dudui. Apa? Pak sapa? Pak sinten? Pak Seni. Pak Seni sendi. Pak Seni ning ngarep kon ora teko kabele ndak teko, Nduk. Ndak teko. Sesek gen teko ngene. Ah, piye? Bocah ya Allah, mati aku bocah kok kaya ngono to rek. Coba sik Pak ya. Bocah iki lek wis kentekan aku wedi ku nyapa kae. Masalah ya arep nyanti ki aku ora iso nututi kae. Endi Pak Seni golek ana. Nah nika lah ya wis siap. Wis dijak nyanti kae. Alah masalah cah. Aduh bocah kae golek ruwetan to malah kene. Awas mantene ketabrak kowe awas ketabrak. Sarene ayo sarene. Tiga rene tuk glung. Yo, go. Pas hik kok. Sirep rotok sirep. Modar iki tapi. Sik Mbak ya, sik alah ya Allah, bocah kok anake sapa iki wis. Gujas trung deng tak tong. Monggo piye kok mati ya Allah bocah. Nene. Ngaliyo enak wong dadi dipangan ndak semua engko lho. Nyo gek dipasang sik. Piye enak wong dadi menang sik. Aja moto sik cepet. Kowe iki iso ngencepne apa ora? Kala-kala ki wong lanang sing ngencepne. Masalah ngampleng koncone. Wes. Ya wis, ya. Pak Seni iki Pak. Arep piye? Wo, sing lebone demit gejala bisu iki. Iya iki Pak Seni, artine Pak artine ngomong karo Pak Seni tak artine. Pak Seni aku njaluk dhuwit nggih golek susu. Lah kowe ngene kok. Pak Seni. Joget. Jaranan. Jaluk duit terus duit tiga tuku susu. Heeh, Pak Seni jaluk piro? Jaluk 50 juta, Pak. Piro? Sing ndase loro. Iso ngomong kok. Bocah kok iso. Oh, sing ndase 200, Pak. Ndak, kakean 200 iki. 20.000 mawon. Iki nyun sewu demit kena dinyangi iki lho. 20.000 mawon. Nggih, 20. Gak nak yup. Nggih. Ayo iki 10.000. Iki ulang kok Pak Deni kae kok ibuku sayang. Ayo, Bu. Dikai sudah. Sudah, ini Pak Deni dong. Engko tak ndeni nek kene ayo tak iki ayo ngono. Pak Seni ndoke loro dijana ayo. Oh, ya. Mas matur sembah nuwun, Pak. Terima kasih pancen bismillahirrahmanirrahim. Banyu. Bismillahirrahmanirrahim. Lirih gen roh wong kene donga ku nambani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indomaret Alfamart rokok kontek sampun ambil mawon nggih. Alfamart Indomaret tong bensin Pertamax liter Pertamax terus Pertamina Enrurut Pak. Jep. Wes, Mari. jenengmu sapa? Lia. Bojomu sapa?
Bojoku akeh. Aduh, iki kena kelebon bojomu kae to? Iki malih kelebon arep wae genggek malanan iki. Ku cantik pom bensin Indomaret Maret Alfamart ya Allah rokok kontak sampun rampil dalilan. Ji, ro lupatmu. Hip. Namanya siapa? Emilia, Mas. Lah iki ketoke apik iki. Namanya Emilia. Bojomu jenenge sapa? Icilik-icilik. Aduh, iki malah pura sing lebone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Sablah. Sablah. Oh, njaluk. Assalamualaikum salam karek kemrujak lu. Assalamualaikum ya Allah mari dening kersane ngalah si putri si Den Panggung. Muga-muga mari. Wis mari. Alhamdulillah. Aku kok kaplok wis mari. Laris. Alah. Walah kok balik nang kowe. Alah bajingan kowe iki. Piye kowe njaluk nang sapa? Jaluk matamu. Jaluk. Aku wis kok rampoki kabeh kok karek turane kok aku lho jaluk yo. Pinarak sik Tayupan kala wonten pamuritan menapa, Gus? Nyun sewu saking Pak sinten? Pak Warni. Pundutanipun gending napa? Pak. Oh, nderek kemang ingkang baken tayub nggih, Pak nggih. Mboten lho maksudnya sak menika tayub nggih. Nggih, terus sembah nuwun. Ya, iki setunggalipun waranggane mijil saking leladan Ponorogo, Putri Reok Ponorogo katuran jemeneng nok wong ayu disepoti kejaranan kaya mangene yo. Yo, saya kata-kata